Madang Karamase. Yen liwat aku kelingan gobak kae lo Mas. Biyen tak goleren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae lo Mas tak do padang tresno tanpa bantal tanpa krasa bat abate ketaman asmara gubuk kae ni Panawati wiwit biyen toma kasaiki lo Mas gubuk kae kabeh crita tak kabahi nganti gagah karena sedhet tansah jroning ati datane luntur Mas saya marang aku kowe dadi kelema margalere ning gubuk asmara ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan lo Mas jenenge gubuk asmara biyen kae lo Mas tak padang tresno lek nereke sing tanpa bantal tanpa kosong buat abate ketaman asmara gubuk kae ni Panawati wiwit biyen Mas toma saiki lo Mas gubuk kae kabeh Mas tengah pagi nganti gagah iso gak Ayo. Cak Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara Joget pulae kaya lele digedhik. sakit pintere sing ngendak Kok biasane ya. sik to Nggon sakmu nambane nyapa tekan kancane. sik to ilah aku kan manut sing ngendang lho kae sakit pintere kae sing ngendang Kowe iki lemu ngelokne Lucy iki. Lah joget pulae kaya lele digedhik. lah iki nggih melu-melu lho Bang Lele kok digedhik urung mok gedhik matil ndasmu. sik to Joget. mbok obahne apa Mas Noval
kali iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marang. Ya kan? Pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Sampe ngono tok. Wong aku. Contone mah lho. Wong ora muni lho. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah Mbok, tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene ya? Nguyuh. nggo tombo Kowe belem. jajal, tak komen. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yuk? Ketok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam teke. Sampean. Lho, mosok Simatne tenanan. sikile. Bokonge. Kowe nang Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki lho. wong. andene tuwek. Bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Andane karawitan madang geden iki Mas sing ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sirbasuki mau piye? Contone misale, contone gampang ya. Palang kekek, Mas. Jong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa? Yo, Apa kata-katane? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Dhuwite siap nih. nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden iki iso. Apa kaget aku. Lagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Ya, Ini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok ketok piye? ketok ganteng, Ketok, Mbak. bagus. Ya cacah ki ya minder nek
Pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabaet iki. Ayo Dek, terus nih Dek. Cedhaken sajroning ati. Dateng lontor lo Mas saya berhati lo Mas. Aku kowe dadi karma mergo lareng ning gubuk asmara. Tepuk tangan Lucy